Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, Rahayu, Rahayu. Bismillah, asung kepuji mring Gusti Kang Maha Suci. Bismillah, mangolah olahing raksa. Gambuing cipta rasa budi karsa mugi nuwuhaken karya. Sakolakal bakal winimbuh pangangen-angen. Hanggung mastuti winujeng arsi. Aringing napas ngupus hangendalani kang denudi. Asmaullah, asifatullah, zatullah, as'al ilullah ing dalem sirullah. Obah musi ing jagat raya karana as'ala ilalah. Marmawadi kang denudi saranduning sarira kinarya astungkara mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Nengeti darmaning titah ingkang tansah manembah lan ikhlas. Nuwun kula pun parna wibaksa. Derek dawuh saking janipun Bapak Kusyanto, Ibu Yulita Ristanti, miwah kadang besan nggih Bapak Lantik Riswanto, Ibu Penny Purwanti, keparingi sedya badhe manggihaken ingkang putri kinasih Sang Diayu Anggun Laksita Udiansa kaliyan Bagus Hani Putra Arisandi Kandi Gagrak Surakarta Hadiningrat. Pramila rawuhipun para sepuh saha para bini sepuh, para alim, para ulama, para kiai, nyuwun donga lan pangestu mugi lampahing hadicara panggih temanten purwa madya dumugi wasana kalis trubeda niskala. Sesarengan kalian para kadang home organizer ingkang mranata lampahing hadicara ing kalenggahan samangki. Sepisan malih nyuwun donga mugi sayanipun tansah pikantuk berkah saking Gusti Kang Maha Mirah. Samudayanipun panggih temanten sampun samapta. Pramila monggo adicara ing enjang punika kita bikak kanthi maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi Allah Taala paring ridho dumateng kajatipun Bapak Kusyanto saha Ibu. Sampun samapta temanten putri Anggun Laksita Udiansa ing mangki. Miyos saking tepas wangi kakanthi dening ndayipun Ibu Endang Trisnawati, Ibu Kristi Mahareni ingkang minangka pangapiting temanten putri saha kadherekaken Rama saha Ibu arsa kakanthi manjing salebeting sasana pahargyan ing madyaning pamiwahan agung. Sawanipun temanten putri sinarengan pelok 5. Mijiliro sang temanten putri lampah ira alon mijilangenira sang temanten putri lampah ira alon pasuryane sumunat hanu
Tolak hirongin lirito dari sampun demi papan ingkang pinuju kandhang sapawis lampah biro kelanten putri sodaku Bapak Kusyanto Ibu Rita Santi Iwah Bapak Kantin Keswanto diwenehi perwajiban ditepi upacara ing pengajian mugi Gusti Kang Modho Gadah tansah paring berkah Kanjeng Nabi Muhammad tansah paring sapaat sampah nirmala begitu sakit kabehan teman berkali sakit galuh namun lain bisa besan perlendengan dunia kantos mulia sinangan penting kodoh oleh kasambal pangembalan selawatyo ngagumi kalongko pisang sanggan sampun kakalaken kalajengaken liru sekarang kanthi sarana silang pramandani ambok yang dijelas boten namung antos nami ingkang nanging ugi kedah antos nami dumateng sahabat danipun dumateng kula warganipun kembar mayang iki danipun wit aporo saniji wit bawani pangkit dan kapan pinanggih Ginawaraken pepanggihanipun doa wonten Jabal Rahmah Jabal Purwo mantos mainan suci linam baros gaya mantu berdaya kula temanten sinaksen dening para sepuh miwah para sepuh mugi gaya mantu berdaya untuk dunya praktek Allahumma kapan budi daripun keluarga daripun kalian sasampunipun Raja Watrasana manten putri anggun sekali audiensa ayu putri ngarsanipun bagus Hadi Putra Arisandi kabar pisanten kepala kakung badhe anggen cidadi amigo ing sabete serta yang sampun napani kok pecah kok kondo saya jowo minangka semua nganggo iki teman kakung iman dadi dilakukan dadi manten karawanipun tumuli manten putri masuk padhe mereka dalam mewakili koyo sama ingkang sampun ing sabete Joko Kencana dumateng saking sekamal sekarang soalnya dengan dan dari dosa kekurangan teman-teman dari mana berbahaya terima kasih bangsa kemana ingin to bangsa kemana ingin datang juga di
nggih bakso padanipun ing neraka temanten putri. Pramangkut nikmati dados dalem rasa setya kudu lelados mati garwanipun. Paripurna tuwuh manten putri jinundung dening temanten agung ingkang nasta ngangkat derajat utawi junjung derajat. Mugi temanten kalih nikmati saged sami derajatipun, sami kaluhuranipun, mulya siji mulya kabeh. Mukti siji mukti sedayanipun tuwuhipun bengi mantanipun ingkang dinastan adhikara para dasima kaping 3. Adhikara para dasima ingkang mengusas itu kanggo bengi temanten putri sampun saged momot sakali rek tegesipun perdinipun kedadosan nomor dos ing sabeting parismu temanten putri saged anandhaeni bebasan boten miyos ing sadanipun jajar sumandi temanten kakung saha putri tanggaping sasipun Bapak Kusyanto saha Ibu Yulita Santi. Sasampunipun jajar sumandi temanten badhe siningepan sindur ingkang malih saha sira. Kandung kader memangun mana rahayu jagat raya rerentengan runtungan pindhane Kumajaya Ratih kekanten asta temanten kekalih tan ginggang sarambut pinara sosor nggang gula pungkur pulut temanten kakung bagus warnane temanten putri ayu rupane bebasan sosok wadahing kendi cocok rasaning ati patembayan tekad nggih mangun bebrayan boten namung ing donya nanging ngantos dumeding delahan datan saged kapegat katresnanipun. Panji asma bangun kalian garwanipun Sekartaji galuh Candra Kirana minangka pasemon kangge tuladanipun temanten kekalih ing jaman madya jaman ing krajan ing Kediri ya ing Daha Sekartaji galuh Candra Kirana dados patuladan tiyang bebrayan agung pan saged pinisahaken bebasan sak rambut ingkang lenggang sak mangke minangka tuladha kangge nyalipun Ayu Anggun Laksita Audian Samirah Bagus Hani Putra Arisandi mugi nggih memangun bebrayan Siatmojo temanten tansah sih sinisihan dene Rama lan Ibu nggih Bapak Kusyanto Ibu Yulita Restanti Tutpuri donganipun tiyang sepuh ingkang tansah juwurung dumateng ingkang putra temanten. Ayo Li
anakku Cahayu lan kowe cah bagus tak derekake lenggah ana ing sasana kamulyan sasana kabagyan yole yonduk tak sengkake ngaluhur bebasan dadi raja sedina ratu sedalu tak winisuda yole Cahayu cah bagus dina iki minangka wiwaraning kabagyanmu nganti selawase. Dumugi papaning biyen ingkang tinuju siat mojo temanten kengalih kadharaken Rama miwah Ibu Arsa kalenggaken wonten ing sasana di sasana mulya kapandhu dening Ibu adat inggih yanipun Ibu Heni Bapak Kusriyanto badhe nindakaken adicara panggon utawi bobot imbang temanten kangkung lenggah ing sisih kanan temanten putih lenggah ing sisih kiri sasampunipun lenggah daripun Ibu Yulita Restanti tante jemanten garwanipun Pati sakusipun dengan panggung marang putramu abot endi Pati Bune sausé aku mangku marang putramu yen ndak rasake bobot bibit lan beterus padha lan mestimbang mulane dhewe kang wis dadi siji iki disurake marang Gusti muga tresnane anake dhewe tutup donya tutup akhirat nyobune paripurna kemuli kalajengaken adicara sak lajengipun Bapak Kusriyanto badhe kelenggahaken putra temanten kekalih Bagus Hani kalian Ayu Anggung niatipun Bismillahirrahmanirrahim anakku Cahayu cah bagus lungguh kang mantep yole yondo kowe tak tandur muga-muga uripmu enggal makmur Bapak lan Ibu bisa ndonga muga-muga uripmu mulya lan minulya yole yondo mulya kang tegese sugih bondo bandu bebasane ora-ora sandang lan pangan minulya tegese kajen lan kelingan amarga ilmu kang sira duweni dadi tamenging uripmu yole yondo temanten kekalih ingkang pindhanipun raja muda ing Surakarta hadiningrat ingkang winisuda dening Kang Rama minangka raja sepuh bebasane nulak endah dening budaya kiraranipun para raja ing tanah Jawi saksampunipun satata lenggah siat mojo temanten badhe kadherekaken Ari Sandi ingkang kedah tanggal jawab dumateng garwanipun sedaya kabetahanipun sandang pangan lan papan sandang lair wujudipun busana sandang batin wujudipun salat bawa tingkah laku muni ingkang sae pangan lair wujudipun kedaharan pangan batin wujudipun kawruh ilmu ingkang sae kangge ngupadi sandang buko papan lair wujudipun balai wisma papan batin wujudipun swasana ingkang ayem tentrem jumbo kalian kepundanganipun Rama lan Ibu saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah sampun katampi gunung kowe saking Kang Raka anggun laksita audiansa soho Bagus Hani Putra Arsandi badhe kaaturaken dumateng Rama lan Ibu inggih Bapak Kusriyanto miwah Ibu Yulita Restanti katitipaken dumateng Rama lan Ibu
Gunakaya sandang pangan lan papan sautawis badhe kaaturaken dhumateng Rama lan Ibu ingkang mengku sasmita nganggo dite ing mangke anggun kalian hati sampun gesang mulya tansah badhe inget dhumateng Rama lan Ibu ingkang sampun paring panggula wekdal wiwit timur ngantos dewasa ngantos gesang mulya. Katampi deningalipun Bapak Kusyanto Ibu Yuni Taristanti tumuli lenggah malih siat mojo temanten wonten papan palenggahan ingkang pindhanipun Kumo Jaya Rantih Dewaning Asmara ingkang pedhak ing siang punika paripurna tumuli badhe katindakan adicara candhaipun temanten kekalih arsa tunggul Bujono Ndrawina dahar sesarengan inggih sinebat dahar kalimah utawi dahar kalimah pagrayu pager bagus Joko Kumolo Prawan Sunti ingkang asta wujudipun tetedanan kunjungan kangge Sang Raja sedina Ratu Sedari sekul punar bebasan pinajang janur skala mugi temanten tansah inget dhumateng kiblating panembah saksampunipun ngucap sahadat ing ngarsanipun Kanjeng Rama temanten kalih badhe setya tuhu kados dinanjengipun dahar sesarengan ing kalenggahan sakmangke dimulai Mbak Anggun dolan dhateng Mas Hani manten putri dolan dateng garwane mangke gantosan monggo tangannya gini Mbak yang cowok di sini aja dahar limah tondo yekti temanten kekalih ngunjukaken raos syukur dateng Gusti inggih awit nikmatipun gesang ingkang sampun kaparingaken dinten sakmangke minangka dados dinten kabahagiaan dados dinten kamulyan sineksen dening para kang sami rawuh muga wimbuh ing donga lan pangestu samenika sareng nganggon gantian terus dolanganipun sareng bersama-sama. Nah, ngaten nggih dolanganipun sareng. Mbak ini hati pengen Bismillahirrahmanirrahim. Jadi alon-alon boten napa-napa. Dahar menika kedah alon lan boten kenging diganggu. Nah. Sekul punar ingkang sampun jenengaken wujudipun lelawuhan minangka isen-isening alam donya ingkang sampun kaparingaken dhumateng kita sami dhumateng panjenengan dalasan kula pramila kita kedah syukur dhateng Gusti ingkang Maha Linangkung Allah Subhanahu wa taala sesarengan sakmenika alhamdulillah. Sampun kaping 3 sampun ini nah. Dahar kelimah sampun paripurna Bapak Ibu ingkang kinurmatan para tamu para warga para sepuh saha para sepuh adicara perobongan sampun paripurna. Salajengipun Bapak Ibu ingkang kinurmatan jenggo kaliyan purun ronjen purna dahar sakmenika kunjuk limrahipun ingkang dipununjuk kemanten menika nggih menika rucat degan ijo utawi toyanipun
Dekani jenengan dewa sepisanan ing pengajap ugi temanten putri enggal pikantuk kanugrahan utawi momongan wae ngapura krami pinaringan putra putri kang saleh. Bapak Kusyanto Ibu Yulita Estansi Kepala Harapan dan Desa Sukusmo ini Bapak ingkang sampun santanis yang berarti sholat maka dari Bapak Kusyanto Ibu layak-layak ini sedikit mana tidak berbahasa namun tidak tunggal sebelum Biar kamera depan. 1, 2. Dulu nama diri dan desa lalu dimiliki Pak Yuri di bahan desa Panis pun kewala Panis Yuri Rasing Nopo datang Sumo Rasing mana datang dengan melakukan dan desa buat kepala dan sangat gani di mana putra manten kali. Sang panjang moro bantu imah dari karpan jiyo galuh kondro rono ingkang tansah mangarsani lampah dumateng propriat guna kalih tumuju dateng sasana Palenggahan ingkang tinggalipun sasana Marjo Kundha Manik endah sak prawalaning swarga ingkang ing kalenggan sak mangke minangka dados pamiwahan agung panjenenganipun anggen laksita udyan samiwahani putra Aryat Sandi Bapak Kusyanto Ibu Yulita Estansi miwah kadang Besang Sutresna Bapak Lantip Kriswanto miwah Ibu Penny Purwanti gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa amung abdi pawitane yen gampang luwih gampang yen angel-angel kalangkung tan kena tinumbas harta kebak ing pangarah-arah genya lumampah sang dewi ingkang sampun rinangkul dening Kang Darmo panjas mula bangun miwah Dewi Kartaji kang minangka patulandaning Bale Wisma ing jaman Madya tinulan dening bebrayan agung saged dados sarana miwah kekudangan teman kekalih saged gendong rukun tembayatan minangka kekudanganipun tiyang sepuh kekalih Bapak Ibu ingkang kehormatan para sepuh saha para bini sepuh temanten kalih tanggaping sasmita ing mangke badhe ngetingalaken dharma bekti dhumateng sudarmanipun kapurwakan kanthi hanglolos dhuwuripun temanten kalajengaken hanyoklo canelanipun temanten paripurna mekaten
Kini anakku cahayu, cah bagus. Tak apuros kabeh luputmu, sepira luputi wong tua puranen cahayu, cah bagus. Tak sangoni, tak bebakali, duga-duga digawa ngati-ati aja nganti ngene. Dongane bapak lan ibu, kang rumentah marang kowe saknara dadya jalaran kamulyaning uripmu cahayu, lan kowe cah bagus. Paripurna semengken dhumateng Bapak Kusriyanto saha Ibu Yulita Restanti teman semua maring bulan Bapak ini ya Ibu. Dhumateng Rama lan Ibu pratandha sampun paripurna panggihipun Satmojo temanten anggun laksita audiensa putri ongkos pisan Bapak Kusriyanto Ibu Yulita Restanti ingkang sampun pinanggih kaliyan garwa ingkang dipun tresnani Hani Putra Aris Sandi putra ingkang pisan Bapak Lantik Triswanto saha Ibu Penny Purwanti. Kula pun parmuli baksa anggen kula hanyandra dhumateng pinanganten kalih mugi saged dados rena penggalih badhe lenggah malih ing sasana palenggahan Satmojo temanten. Sampun paripurna panggihipun Satmojo temanten kula nyuwun tepuk tangan ingkang meriah kagem temanten kekalih. Mbak aja lihat sini, Mbak, lihat sini, Mbak.